ditinggal ke bojone carene ra kuat ngrakati wadah bubure pa ijo ditinggal ke bojone carene ra kuat ngrakati wadah bubure pa ijo momat ndase ditinggal bojone minggat dadi TKW Saben dino kowe dadi omongane tangga. Coba ijo opo kowe ra isin. Saben ketemu kanca-kancamu kabeh batin. Apa mbiyen kowe ora kelingan? Nalika ngucap janji pas dadian. Jare bakal ngopeni sak lawase. Saiki malah mbok sia-siane. Pa ijo ditinggal ke bojone. Jarene ra kuat krakate bodak bubure. Pa ijo ditinggal ke bojone carene ra kuat ngrakati wadah bubure. Bakal ngopeni sak lawase. Saiki malah mbok sia-siak deh. Kerjamu turu-turu mongan mangan rono-rene dolan nanti lali omah ra pekewo tanggane. Ra peduli bojomu sing lelerane ngomah durung mangan amarga ora iso tuku beras salawuhe. Pai jomo mat ndase. Ditinggal bojone. Minggat dadi TKW. Nagasora FM.com